Golek sing gedhe, Reng. Kurang gedhe, Reng. Watune kurang gedhe. Golek sing gedhe, Reng. Kurang gedhe, Reng. Watune kurang gedhe. Golek sing ngono. Wah, ngrek kuwat karo wong tuwa. Ono wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe. Noleh apa? Noleh ana macan lho. Macan sapa? Apa kabar? Sambuk benduk pecah siramu diwano. Ayo kaki diwano. Mati dening aku diwano. Ayo kong. Wah, urung siap. Lagi arep cincing aku. Engko nek tak tutuk kowe gek mlayu. Ayo gawe yo. Mati dening aku e. Ayo kong, alah jan wis lagi arep ndodok. Wah, kowe iki sangel banget ora. Dibolan balani men macan elek lumba ado. Yo. Siap yo, Kong. Mat. Ayo kowe culke ora, culke ora, culke ora, culke ora. Culke ora, culke ora, culke ora, culke ora. Eh, bapakmu ki wis tuwa, nek kon melek matane wis ora kuat. Mripate wis ora mampu. Mripate wis ora gelem melek. Aku tak turun daramu tunggu men. Nek iki mripate biyulut. Nek kon melek ora gelem, arep wis dinahi panas-panas ono grisik-grisik iki tetep. Rasane ngantuk. Waduh. Semar iki misah kepenake dhewe terus ning ngarep turu. Reng apa? Aku ndak kedisian kowe. Kowe sik sing melek nggo saben rong jam gantenan. Oh ya. Aku tak turu ngancani bapak, nggo aku melek, bapak melek, kowe turu. Tenane, tenan. Sik ya. Wah, saka wae. Mesine kok. Wah, awak ora rasane kaya ngene ya, Pak. Iya. Ya aku nek ora kon Bagong, Rang. Aku ki wis telung dina telung bengi ki ora turu ora mlebu babar blas. Mula tunggunen loro priambodo aku tak ngaso ya. Wo, keren. Engko mbane aku masuk angin, aku masuk angin nek piye-piye tok piye ra malah ngrekoso to. Wis syukur kan sang kulo aku tak ulah terus kok turu. Iki nek melek dhewe ngene iki ning tengah alas kene iki nek nganti ana macan apa singa digletak mut daraku. Tru? Mbok omong-omong kene, Tru. Rembug apa? Ayo nantang karo aku bawa ke kreasi yo, gawe kreasi yo, Tru yo. Sing inovatif yo, Tru. Ngantuk banget aku, Rek. Apa mbahas apa mbahas apa? Piye, Mbak? Ngrasani kancane dhewe, Tru? Moh, moh. Semua aku arep turu aku melek dhewe engko tunggu nang dhewe. Kang ayo kang ngomong-ngomong karo aku dirokok sewajah, Kong. Ora udut. Aku di bangku lho, Kong. Ora pengen bangku ndak detik anu gulaku munggah. Waduh. Wit. Ditis sapa iki? Ditis sapa iki, Bang? Waduh jenenge tenan iki. Pak, piye iki, Truk Mir? Aku aja tak tinggal merem aku ngene ana macan ana apa-apa ngrekoso uripku terus melek kene ta terus Gang noleo ngono iki ana apa? Mudhar ora, kowe ora tak slametke murah, slamet kowe.
Petro kaya di Bandung mereka udah dikerusak macan ya wah jangan kaya sebegokok neng kono ta ya. Wong turuk di Bandung waktu lah nulean tero nulean nulean Melayu wanda serah dikerusak macan kaya nulean. Semar kaya Bandeman Semar biar pokoknya nekat aja terus Semar kaya Bandeman Semar Bandeman Semar kurang gede reng, patungnya kurang gede boleh sih gede reng kurang gede reng, patungnya kurang gede boleh sih gede reng kurang gede reng, patungnya kurang gede boleh sih gede reng. Wang guru kualat karo wong tua. Wuuu, wong tua turu kok ibu antem sak pina itu. Mulai apa? Mulai apa? No macan lewa. Macan sopo. Duh. Wah. Apa kabar? Nah ni dora omong ya no macan. Kono kawan ini surau nurazin gue jadi panganku. Digondol macan pak mir doro priyamboto digondol macan mir bahan doro priyamboto digondol macan mir pak iya kanan iki pak nolo gareng isane ming nangis isane ming mewek kowe kowe uwe nom bangane Semar doro gondol macan kok malah nangis ngurupi wong tua terus aku ngerebut macan nom ye kon gelotro macan. Oh, ini tidak bisa mikir. Weh, rauh-ruh aku. Spare pak. Ini bapak ini ngawur. Semar kok dulu lagi spare pak. Ini spare pak apa? Ben, mangkel aku. Untuk isak penai dewe. Bagong, kue liwih nombangannya aku. Kalau bisa ngerebut ndoro, suka tangannya macan, dupak melocot cangkemu. Bisa aku orang asuh ya aku ya orang anu Petro Bagong wah kok sial terus tadi aku langsung merebut macan dudu adikku Tro nek pancen kabeh wis lepas tangan Semar ya ora gelem rebut gareng ora gelem rebut kowe ora gelem rebut Doro tak rebute. Oh iya wah pinter tenan iki kendel tenan kendel wae mungsuh macane kok. Aku kulino gelut rumacan. Wila, sekono makar nek marem rebut Doro. Gulek nombring tu. Bukan apa? Es gulek apa? Bukaman. Es gulek apa? Yo. Orang ngerti aku kulek gue gitu kendel rumacannya aku radung. Cipul gue kendel ke kilo gulek nyok, gomyo. Es nombring di kowo macan tutuk ing anti mutar. Anu tolong iki tutuk nasi aku. Kita ki. Kau kita kau rebut macan orang takon modar, wis tau? Iki duduk nasi aku, but ngono guys. Dunia kau mati, mati kau nak diusa ilang orang urat mana? Kau yo dian kau orang. Hey guys. Yo. Nak mati lu eh lu. Wis apa apa kau nak mati dicas rak urat. Yo. Yo. Banter boleh leh. Sedengan. Oh yo. Nak banter tak pecah. Yo. Nak lirik tak ura kroso. Yo. Sedengan. Yo. Siap yo. Siap. Wah. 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 Wah.
Bisa ya aku truk. Pisan gas truk. Pisan gas, pisan gas, pisan gas. Wes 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 ndak kokean, ndak malah muntah. Iya. Wah, geleleng geleleng dengkulmu mumet teh badan. Nek ngene iki rak roh macan kaya kucing. Ha iya. Mumet tok sirahe. Wis kaya entek roh botol anggur orang tua aku. Ha iya. Mangka to kono. Wes macan tak oyake ajar wani ngrebut ndara kowe. Piye? Iki sapa ana wong kok kendhel raja mak nyengklak ning gegerku? Aku wae. Iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendhel. Wong ki wong wanine dhewe-dhewe lho. Wis tak sok sik ta. Eh, alon wae. Iki nek jodol-jodol niku aku nek gogrok piye? Gogrok yo men tak kethak-kethak ndasmu. Wah, jokonya mana kalau kanca dewe kanjuran tegel ngeledak ngeledak kanca dewe wih weh ya isi kau sike jenengmu sapa? Ha? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Wah, Bagong. Kok wani mencolot neng gigirku weng geret buntutku? Aku mangan darahku. Darahmu sapa? Mau sih, darah priyambada mau. Terus karepmu piye? Ya jadi pangan. Ya wis kowe medun. Ha? Kowe medun. Aku medun? Iya. Aku gelem medun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora, saya aja noleh, nek noleh aku no. Ya wis rasa noleh. Iya. Nan lho. Iya. Mau nek noleh aku mau tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Wis aja mulai lho. Ayo, kok iki tenengane ngono kowe kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Ora takon aku wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengen weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok kadang aku nak karo macan iki kendel aku. Aku jenenge karo banyak. Kok malah karo banyak. Ndak disosor. Wis meduno, ha? Meduno. Ya, ning ora noleh lho. Ora. Wis kono, ora noleh aku ora bakal noleh. Ya. Tenan mergane aku isin tenan nek nganti kowe noleh, aku ilang bebarang. Hayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok hayo. Meduno. Ma aku seneng nang dhuwur. Medun. Ma urung tutuk kok kon medun. Menang kene wae tak metu iki ngene iki penak banget. Kowe tak kipat ke ketatap watu sirahmu tak tubuk tadi panganku wes panganan wae mangane sial uripku panganan cadawu ucana ora masalah. We'll be right back.
Kendel kaya ngopo ora bakal menang lawan aku. Sambato. Sambato kowe. Ana ora arep sambat. Wis ngene iki wae wis gak dikemah-kemah. Arep tok nggo ana apa sik wis manut aku. Wong cengel ya ora masalah, aku wis pasrah karo kowe aku. Wis ora iso piye-piye aku wis kalah tenan karo kowe. Kowe iki tak cakar awakmu godres getih. Tak cokot awakmu godres getih kok ora ngrasake lara. Jane yo perih ning yo piye meneh. Awak nyatane yo kowe yo menikmati kok. Iya. Aku godhas getih kowe yo tegel wae kok. Iya. Ha yo wis kono terserah. Aku ben kari pasrah wae. Truk. Truk. Rene ya truk. Ngopo? Aku di aku ditubruk mahusan. Jum piye tra? Wah, kusur ora iso ditambani Gong Cengel kok keruak semono gedhe niku. Sesuk didumpul wae, Gong. Terus dicat. Heeh. Lah, tra, aku tulungi, tra. Hah? Tulungi. Macan, opo? Culke adikku, ora arep tak culke. Ora gelem culke adikku, tutuk mpring pecah sirahmu. Ora wedi tibano. Ora wedi, Gong. Kluku, kluku. Tutuk kluku pecah silamu ora wedi dibano ora wedi kon siwa wesi kok siwa wesi tutuk wesi silamu.